Ridu mamur mangawur-awur-urahan pengaran ning ngajure kang meguru kangsa tetek adya butula wur panjriting Ranggesti rekata ingkang bojo lelayu sebi wadah ditah ora pangling iki Senopati Dwarawati Setyaki ya sencaki kang aglap madyaning dedalan syukur bagi wis surta yuda ora sulapan dulu marang aku rantak-rantak barisan saka Ngastina bakal lumaku menyang endi sumurpa kalenggan dina samengko para wadyabala negara Ngastina ngombiongi ponakanku Lesmana Mandra Kumara bakal lumaku ing pertapan Jati Klabang lho pertapan Jati Klabang dasar para nyata ana wigati apa dauping temanten ponakanku lawan putri pertapan Jati Klabang Endang Indriyanti lho Lesmana Mandra Kumara bakal didhawuhi lawan putri pertapan Jati Klabang dasar para nyata apa ora krungu kabar kang sumebar kabar sing piye lamun to putri pertapan Jati Klabang wis dadi pacangane anak Mas Setyaka putra Dwarawati mula kang sawa kuwi luwih becik urung kesediamu nekuka penjalin bali nyang Ngastina ladalah ora melek mripatmu sing ngombyongi temanten sapa ranalya mung kejaba Koko Prabu Baladewa Prabu ing Mandura wani karo Kurawa padha wani karo Ratu Mandura yen kaya mangkono ndi Koko Prabu Baladewa kon maju ngadepi Setyaki bangsa telek akan wuwus wiwit biyen mula nganti saiki Wadyabala Dwarawati luwih-luwih kowe dapure Setyaki mesti dadi kliliping para Kurawa ora gelem suminggir candak sapke rembangan remuk-remuk dadi rempok dadamu Setyaki nyok duduk di duduk orang alih sampluk tanganmu maju
Aduh diabati bangsat. Ayo ateko. Oh, candak. Lo ya. Oh, pak. Dia telakmu. Dia Ojo sengguh aku kalah musuh dapurmu. Setia iki. Ndodok nyodok morake maju Surtayuda. Wah, oh. Rapopo para. Loh, ya. Candak lo Sampluk bodoh pecas damu. Wah. Layang diri sampluk bodoh mudar wis setihake. Wet lo wet wetian mencolot orang ajar. Oh wet Swatama sing maju mundur. Munyuk putih Anoman kowe. Candak diaging lak jangan merica mudiar kowe. Kakekane bladhek petek ngidoni. Wis cengesan.
ora mencolot dadi apa kowe? Gawe kaget nyuk-munyuk. Awas kowe. Kowe iki jalukanku. Dia no. Wah. Ayo. Mati aku. Aduh. Nyokot peri. Awas. Has. Gunjing langit telat aton lir kencanging alis sang mawe gandru sabareng kadulu utawa mureng tata nyata satriya Udawa dasar para nyata Kartomarma kuwi lha dalah penggirung cakraning rat lawas muncul alumni ya biyen penyimping cakraning rat nalika isih dadi karo Bu Nyenik Blawanan lambemu
Patih Ndwarawati wis ngerti sing arane kowe Patih Ngalengka sapa? Waton rambuté gondrong mburi nggon pilingane potong tipis. Mantan kepruk ketoprak kowe. Cah kayen oh iya lah. Gawan potong SMKI digawa kali tekan kowe. Kowe kudu ngerti sebabe apa nggon pilingan kok tak potong tipis ngguri gondrong. Sebabe nek dienggo blangkonan iki wangun. Ngono, asli mung dienggo blangkonan tok. Mong ora kerep blangkonan kowe iki malah. Gaya 96 yo potonge niki. Wis potong gondrong mburi pilingan tipis. Blangkone blangkon gondangan ngarep mecucu mburi ngono kae. Welah. Sing ngendang malah ora ngerti blangkon gondangan. Takono Pak Didik kuwi terus blangkon. Ngatego mati aku. Oh. Oh. Hai. Yo. Weh. Patih Ndwarawati, Patih Udawa. Jayadrata iya. Ayo para Kurawa ora gelem bali, kelakon bubar mawut barisanmu. Ora bakal bali yen durung lakon ndhawuhke Raden Lesmana Mandra Kumara lawan putri Pertapan Jati Kelabang. Oh, ngajak kisruh karo wong Ndwarawati. Ora krungu kabar. Indri kuwi calone Raden Setyaka. Ngono. Mbah Raidep ora sepinggir pecah dadamu. Wah! Wah! Canda! Oh! Wah! Oh! Wah! Grobolo kang tumingal prang campuh samya ngedali lur tadet wileting godo pripun niki nggih nak Prabu Mandura
Kok geger niki kenapa? Lho lah nggih. Mboten nyono mboten legiwa tekan madyaning marga kepanggih lan madya Ndarawati. Kok iso nganti ketemu Ndarawati? Niku pripun niku? Lah kirangan. Lah ngerti-ngerti niku Surtayuda gelut karo Sencaki. Surtayuda kalah liyane melu mbelani. Nggih sangat. Yen ngoten rombongan manten Dwarawati niki badhe prateng pertapan Jati Klabang. Nggih. Mangundur. Yen mung trima Setyaki, Baladewa mboten nggih mangundur. Gretel nenggala pedhot gulune saya. Rawi-rawi rantas malang-malang butung sapa sing dadi pepalangi Baladewa ngomong yo yang terus mono musuh Baladewa. Ayo Setyaki majore Gretel ngono ilang nyamat. Lenggah kok Prabu, lenggah. Weh, Yai Kresna iki. Moro rek manguswa myung brengeng aneng marga malatung kok Prabu Baladewa duka ngasta nenggala menika duka kalih sinten? Karo Setyaki. Sababipun Setyaki gawe kisra gawe gidha gawe bubar mawut rombongan manten saka negara Ngastina. Rombongan manten saking Ngastina? Iya. Ingkang paduka kersaken Yai Kresna Surupa dina samengko pun Kakang Mandura pun Kakang Baladewa dadi cucuking laku nggone bakal dawuh Lesmana Mandrakumara lawan putri saka pertapan Jati Klabang ya kuwi Indriyanti. Menawi mekaten sami kaliyan kula. Lho padha piye? Kula kaliyan Yai Setyaki napa dene kaliyan anak kula pun Setyaka menika nggih badhe sowan ing pertapan Jati Klabang. Sowan wonten ngarsanipun Bapa Penemban Raga Jati. Sing karepke badhe nglamar putri Jati Klabang awit badhe kula dhawuhaken kaliyan anak kula pun Setyaka. Ora. Yai Kresna kudu ngalah. Ngalah kados pundi? Setyaka golekke jodoh wong wadon ya wae. Dimen Indriyanti jinatukrama kelawan anakku Lesmana Mandrakumara. Kanjeng Rama, Setyaka piye nggih? Tanggal jaipun Kanjeng Rama ingkang kula sepeng. Becik Setyaka, becik Lesmana Mandrakumara prayoginipun sowan sareng-sareng wonten pertapan Jati Klabang. Gumantung ingkang lampahi gumantung Endang Indriyanti ingkang dipun tampi Lesmana menapa Setyaka. Ning upama mengko sing ditampa iki Lesmana, tak jaluk Setyaka apa dene Yai Kresna aja duka. Injih, kula terima. Namun to ingkang tinampi menika Lesmana kula mboten badhe nandukaken duka. Kosok wangsulipun. Menawi ingkang dipun tampi anak kula pun Setyaka kula suwun Kang Prabu Mandura sakurawanipun kedah kersa kundur. Iya. Paman Suni wonten dawuh. Putu sampeyan Lesmana mangkandhani kok dadan sing bagus. Saingane abot niku Cai. Niki abot. Lesmana pun sing bagus kudu ngerti tata krama Subasida. Teka wonten Jati Klabang iki rame-rame iki. Calon saka Ngastina nggih
Ki calon saka Dwarawati nggih nekani nggih ngestawaken dawuh monggo Prabu sesarengan sareng-sareng suwek wonten ngarsanipun Begawan Praga Jati pertapan gawe labang. Samar pamore ing suksma sinusmaya winahyu ing asepi sinimpen telang ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liap layaping aluyu Nduk anakku bocah ayu Ndri Indri wonten dawuh bapa penemben Raga Jati layak to layak jagone padha tarung prenjake padha gantret
Jebul tinemune iki tamu agung saka Ndarawati Mandura kepareng rawuh. Iki sing kok kandhake mau, sing lenggah ana ngarepan. Nggih menika larenipun. Nuwun sewu penemban. Dipun tepangaken kewala kula menika inggih sampun kula sampun mangertos nuwun. Paduka menika Nalendra Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Syukur bagi sewulamun to panjenengan penemban sampun wanuh kaliyan kula. Sinten to ingkang boten pirsa kondhangipun Ratu Ndarawati. Ingkang lenggah wonten ngajeng menika Kang Putra Tambak Mas Kang Putra Setyaka. Inggih. Menika anak kula pun Setyaka. Nggih. Kula pun Setyaka bapa penemban sembah sungkem kula mugi konjuk. Inggih nak Mas sampun kula tampi dawah sami-sami. Penemban Raga Jati. Aku Nalendra Mandura kang sowan ana pertapan kene. Nggih. Kula sampun mangertos bilih puduka menika Prabu Baladewa. Rakanipun Nalendra Ndarawati. Rawuh paduka napa badhe ngombyongi dhateng Angger Setyaka. Aja kleru tamba. Baladewa teka pertapan Jati Labang iki ora ngombyongi marang Setyaka kuwi ora. Ning dina aku ngombyongi anakku lanang ing Ngastina, Lesmana Mandra Kumara. Nggih. Maratuwa. Kula anak mantu pun Lesmana sing pun dandan manten. Nggo dijabke langsung cus ya. Sareh Lesmana sareh. Kae bocahe sing jenenge Indri kok. Heeh. Yang Hus ora sayang ya. Engko wae ketemu ngundang sayang. Nyun pangapunten. Dados rawuhipun Sinuwun Mandura wonten pertapan Jati Klabang menika, Bloko Sutaplak Kutang terus terang minangka duta saka negara Ngastina. Dutane Yai Prabu Duryudana kinten sowan ana pertapan Jati Klabang kene mboyong anakmu wadon. Endang Indriyanti. Tak boyong tak mulyake uripe anakmu wadon. Minangka jatuh kramane Lesmana Mandra Kumara kowe bakal dikanthi besanan kelawan Ratu Ngastina. Semanten ugi kula penemban. Anggen kula sowan menika namung larapaken anak kula pun Setyaka. Monggo kula aturi menggalih ingkang pantes dados putra mantu pertapan Jati Klabang menika Setyaka menapa Lesmana Mandra Kumara monggo. Indri. wonten dawuh Bapak Sing teka wong sugih-sugih. Anak ratu kabeh. Piye? Upama tak tampik siji mesti sijine gelo, tak tolak siji-sijine gelo. Ning pun bapak iki jejere wong tuwa gumantung marang kowe sing lakoni. Pun bapa mung manut kepareng aku tak matur ana asaning para tamu kabeh. Kaya ngono wis prayoga. Sewu Sinuwun Ndarawati menapa dene Sinuwun Mandura dipun tepangaken kula menika Endang Indriyanti. Rening kula menika namung sajuga iwa dene ingkang ngrebutaken kula menika piyayi kalih. Raden Setyaka menapa dene Raden Lesmana Mandra Kumara. Amrih adilipun kula damel giri sayembara. Lho. Yayi Indriyanti. Kok ora jumbuh karo ucap wingi ayun? Kok dadak nganggo sayembara jare aku pun matur Kanjeng Rama Ndarawati, aku wis matur. Kowe wong wadon piye? Katone alus ning jebul tinemune kowe lincat ing janji.
mboten ateges kula lincat ing janji ning pranatan pertapan Jati Labang panjenengan kudang jebul tinemune galak wis ayar. Sare mau sare. Setiap sare. Mboten ateges kula galak ning amrih adilipun Sing kok karepe adil? kula damel giri sayembara. Sayembarane apa? Kula damel giri sayembara perang tanding. Sinten ingkang unggul ing yuda nggih menika ingkang pantes mboyong Endang Indriyanti. Kados pundi sinuwun? Anak kula menika ndamel giri sayembara. Sinten ingkang unggul ing yuda menika ingkang menang boyong. Waduh. Niki acarane mantenan apa gelut wong? Mantenan. Mantene wadon kok dadak gawe sayembara. Aja patir. Kuwatir mawon. Wakmu Baladewa nang mburi. Nganteme saka ngarep kok niku ora kok mburi. Pripun kok? Wis to, sesulang. Mengko tak wene kadigdahen karo wakmu Mandura. Wis metu Jawa, tak kandhang. Jagune Baladewa ingah-ingih. Lurus. Wong Indriya mangungkung kanduan rimang lirlena tanwa kanin yen tantulus mangko tiyawatama Kula nuwun penemban. Kula ingkang sowan ning pertapan Jati Klabang. Menapa leres panjenengan menika ingkang peparab Begawan Raga Jati. Ingkang panudya Sulisting Warni menika Keng Putri nenggih Endang Indriyanti. injih Sinuwun. nun duka ingkang kathah. Paduka menika Nalendra saking pundi kula nembe mangertos. Waladalah. Inggih dipun tepangaken calon para sepuh. Dipun tepangaken awon tanpa rupi kula menika Nalendra. Nalendra saking pundi kula wau? Bangune kula ratu. Saking negari Bendong Growong. Jejuluk kula Prabu Sasra Kencana. Kersanipun rawuh wonten pertapan menika. Lho pripun to? Kula menika badhe mboyong Keng Putri Endang Indriyanti. Menika sing jenenge Endang Indriyanti. Injih, menika anak kula. Lah dalah. Kok prei mboten nyinden? Injih, menika jalaran nedeng gadah damel. Bloko Suta Blak Potang terus terang kula menika nandukaken raos tresna dhateng Keng Putri Indriyanti keparma kula. Nun sewu sinuwun Prabu sinten kala Sasra Kencana wong ayu. katemben kewala nggih wonten ingkang ngayonaken kula. Putra Ndarawati Raden Setyakanda lah putra Ngastina Raden Lesmana. Lho. Sing lamar wis loro. Injih. 3 panjenengan. Lah dalah. Bola-bali wong ayu iki sing ngarepke wong akeh. Ning mestine kudune kowe nampa katresnanku mergo aku sing gagah pideksa. Aku ratu sugih. Duwe parabola. Ketoke kok kaya ratu lawas. Gur duwe parabola rumangsa sugih. Kula ndamel giri sayembara. Lho, dadak sayembara. Injih. Amrih adilipun sinten kewala ingkang unggul jroning yuda jroning perang tanding nggih menika ingkang kula bekteni ingkang kula suwitani. Sayembara perang. Leres mungsuhku
putra Ngastina adalah putra Ndrawati mesti menang aku sawangan. Mangus wong brengeng kadhe karo naning kaswose apa bener kowe putra Nata Ngastina Lesmana Mandra Kumara? Aku anak Ratu Ngastina. Oh, Setyaka mesake nasibku ya le. Aku ki ora payu rabi. Sing taksir bocah Jati Klabang Jatiraga kene. Lah kok kowe melu nglamar Jroning pranatan wis diandharke dening Nyai Indriyanti. Sapa wae bisa mengku putri pertapan Jati Klabang lamun tau guling yuda. Dibuktekke sing menang Setyaka apa Lesmana? wah, mesti menang kowe. Aku ki ora tau gelut. Aku ki bocah anteng. Aku ora seneng tukaran. Ana tetembungan cerah gawe bubrah, rukun gawe santosa. Ngene wae piye? Dirabi bareng-bareng nggo wong loro. Renggukmu iki ya. Kok bakal ngrusak pranatan? Ning kene dibuktekke. Perang tanding sing menang Setyaka apa Lesmana? Piye? Wah Baladewa niki pripun wae? Kula yen kon gelut kula rawani kok. Madhep rene. Kowe iki tak pun ngenteni sawetara urung tak jopo mantrani kok malah maju sik. Wah, bocah kok kemrungsuhe raja, Pak. Kowe durung tak weni aji lembu sekilan. Urung tak weni kadigden, urung tak weni cekelan wis trunyur. Piye? Bali. Oh. Padahal Kartika Manjresa Sumilak Madana gengis adining Kusuma mamayu-hayuning nagri. kowe anak Ratu Dwarawati sing jenenge Setyaka kowe. Dasar kepara nyata. Kowe sapa? Aku leboni sayembara prang tanding. Nalendra Sambendra Prabu Sasra Kencana. Dibuktekke ana kene sing ngguling yuda aku apa kowe? Lamun to kowe kalah, kowe kudu gelem ngulungke Indriyanti dadi garwamu maju nglakon pecah sirahmu kowe. Mati.
Patih Tejayaksa wonten dawuh sinuwun. ungguling yuda. Wah, syukur alhamdulillah. Iso rabi Indrika. Iya. Mungsuhe mung kari siji. Mung kari siji. Nyatane kalah. Wah, ngakon rabi tenan. Nata Kresna lan hangandika Dayahe Prabu ya sungawing tias. Anakku bocah bagus urup Setyaka Wonten dawuh Kanjeng Diwiji. lah kok mundur nggone perang tanding wonten wengsah ingkang mejanani Nyolowadi Nalendra saking Bendagrawa Prabu Sasra Kencana dumadakan gigit guru kula. Kowe lah Kakang Semar. Pun kersane. Pun kersane. Lho kok pun kersane aku iki sambat karo kowe. Kowe iki melek apa turu? Nggih. Nggih. Kula ngertos. Kang Putra Setyaka kalah perang tanding mengsah Nalendra Bendagrawa. Niku mungsuhe Dede Kang Putra Setyaka. Niku bocah edan mungsuhe kula. Wong tuwek sapa iki? Aku Semar. Kowe melu sayembara. Tuwek aku Wakas. Aku melu sayembara. Wakile Raden Setyaka. Durung sayembara ora nampa wakil. Ora wakil-wakilan. Yen pancen kowe ping mleboni sayembara, ayo perang tanding musuh Prabu Sasra Kencana Nalendra Bendagrawa. Nadyan to aku wis tuwek rembes aku ora pangling karo dapurmu salin apa ora kowe? Wah! Semar oo. Lah kok kowe ngombyongi mbilung sing ora genah dadak memba warna kaya. Yen wis didandani godhoyetmu dadi ratu wayane rumangsane kaya bagus-bagus kok. Rumangsamu terus ora kunangan. Piye lho? Gagal meneh kok. Jane aku wis menang meh rabi karo Indri jane aku. Malah gagal. Konangan Semar. Ayo togok bilung wong loro kudu bali nyang omahmu. Ora balik lakon tak ula-ula dawa.
dadi ratu nika togok kali bilung. Ngaturke gunging panuwun ya apa? Nggih. Manut pranatan sing menang boyong Indriyanti. Monggo sing menang niku kula. Lho pripun? Panjenengan Kyai Semar ki wis sepuh, tuwa lak umure ning karepe ya isih padha karo bocah-bocah niku. Dingge syarat kula mangkalahke. Dingge syarat pun. Aku wedi kuwalat wis ngarep ora rabi ndus. Musuh. Mun. Kula mang tutuk alon tuk ngoten mawon. Jure sayem niki nggih syarat. Sampeyan ngalahke kula. Pun. Sah sing menang sampeyan. Iki gek lakon napa to, Run? Dun to. Kula nderek nyekseni Ndara Setyaka Satra Tambak Mas ingkang unggul yuda. Jantunging atiku wong ayu Endang Indriyanti pun Kakang Setyaka kang ungguling yuda apa sedi nampa katresnanku jumbuh kan pranatan jroning sayembara inggih namung panjenengan Raden Setyaka ingkang dados jodoh kula kene wong loro madhep rene nyedak. Rama Penemban Raga Jati kula pun Setyaka hanuju dhateng Yayi Indriyanti. Bapa Penemban kula katuju Kakang Setyaka. Iya. Ndri. Yaka. Ndri, lho bareng ngucap kok terus meneng bae. Turu mboten saking bingah raos sing manah. Jutinuju manjing dadi judune. Muga-muga Gusti megarake payung pengayoman ngunturi kabagyan udani kamulyan banjiri kawibawan. Wahyune judo, wahyune bejo, wahyune kamulyan, wahyune katentreman ditampa temanten karone Angger Setyaka dalah Indriyanti. Gegek gembel-gembel sadulita kula Semar nderek nyekseni dalu menika sampun kasembadan Indriyanti Rabi antuk putra Ndarawati mugi-mugi murah rejeki wiwit dinten menika saklajengipun wahyune judo, wahyune bejo tinampi Mbak Indri kalih Mas Andika. Amin. Mugi-mugi kanthi lampan dalu menika keluarga ageng Bapa Bu Nadi tansah manggih rahayu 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 salamiyo.